Eman, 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 wong bagus ora sembayang, wong bagus ora sembayang. Sira iku bagus endi? Sira iku bagus endi? Sira klawan Nabi Yusuf, wong bagus regep sembayang. Ala bagus endi? Sira klawan Nabi Yusuf, ala bagus endi? Sira klawan Nabi Yusuf, wong bagus regep sembayang. Eman, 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 wong ayu ora sembayang, wong ayu ora sembayang. Sira iku ayu endi? Sira iku ayu endi? Sira klawan Sulaikha, wong ayu sregep sembayang. Ala ayu endi? Sira klawan Sulaikha, ala ayu endi? Sira klawan Sulaikha, wong ayu sregep sembayang. Eman, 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 wong sugih ora sembayang, wong sugih ora sembayang. Sira iku sugih endi? Sira iku sugih endi? Sira klawan Nabi Sulaiman, wong sugih sregep sembayang. Ala sugih endi? Sira klawan Sulaiman, ala sugih endi? Sira klawan Sulaiman, wong sugih sregep sembayang. Eman, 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 wong mlarat ora sembayang, wong mlarat ora sembayang. Sira iku mlarat endi? Sira iku mlarat endi? Sira klawan Nabi Ayub, wong mlarat sregep sembayang. Ala mlarat endi? Sira klawan Nabi Ayub, ala mlarat endi? Sira klawan Nabi Ayub, wong mlarat sregep sembayang.